Golongan yang enak banjir di kawasan Gelut ya. Jadi berapa Mbak? Sedang ya? Sedang. Tapi ya mana? Saya ke bakso ya apik mbak aku mbak is ya apik lho. Enak ngono kuwi sing Mbak Gelut ae. ya kayak ngene cacakku gresik itu. Mesti ngono Mbak ya. Iya. Ora nek sing aku dulure iku ya ngono.